Ganjaran wi. Bagi orang yang nggak punya pahala, maka kalau orang Cina dia melakukan pekerjaan sholat 40 hari nggak diterima, nggak untuk ganjaran. Tapi bagi orang yang sudah mempunyai ganjaran banyak, berkah kemarin sholat 40 hari itu dipertaruhkan. Nah, sami. Lah, umpami jenengan kedenda 40 hari ngono, salat iku dianggap 40 juta ngoten ya. 40 juta ngoten didenda. Nah, iki dalile kan mengatakan maka orang berzina itu 40 hari sholatnya tidak diterima. Nah, ibaratnya nanti 40 juta nggih. Nah, niki bagi orang yang nggak punya pahala ganjaran. Nah, maka kalau orang berzina, umpama didendalah dia 40 juta. Nah, karena nggak punya duit dia nyari kerja sampai totalnya 4 juta ini. Ngoten lho iki. Tapi ada yang punya ganjaran, punya tabungan, maka sholatnya 40 hari itu dipertaruhkan. Entek, Bu. Nah, ini kayak kaget sing nggak ada ganjaran. Atau orang kalau yang sudah punya tabungan, kowe didenda hingga tabunganmu 1 juta garek 60. Sami mawon. Jadi apa dalilnya itu Allah cuma menyatakan 40 hari ganjaranmu tidak diterima itu diperuntukkan untuk orang-orang yang minim pahala, yang tidak punya pahala. Jadi dia mempertaruhkan untuk menutup dosanya zina itu harus dengan 40 hari sholat dipertaruhkan. Ana sing wis sholat sampai puluhan tahun, kelong 40 dino sholat. Niku nak diukur syariah. Sami tabungan niku wau. Sami kalian gak ada hajatan. Buat ada hajatan niku nak mau setitik mon bener, tapi nak hajatannya agung, ageng. Mesti kan wonten selamatan cukup. Nah, sik gede meneh ngono kadang-kadang sang kiai ini ngomong boleh wedhus ya nggih. Ilmu yang ngono kadang wedhus ya, sapi enakan iso. Karena ilmunya hebat. Nah, sapi itu nanti dibagikan dagingnya, dibelehno, orang kan bersyukur mendapatkan ganjaran, ganjaran diterima Pak Guru. Kemudian dipersembahkan untuk tukarnya ilmu itu lah. Jadi ilmu ki kudu tukon. Tukon ganjaran. Nah, daripada kita ndak gitu-gitu, daripada kelangan sing wis duweni awake dhewe, maka kita ini apalah lebih baik membuat ganjaran tersebut untuk hajatan kita lah. Itu jenenge sekul pethak gondo arum ubo rampe. Nah, umpama jenengan gak ada hajatan, gak ada tabungan 100 juta atau arepe nikahke yoga umpami nggih. Nah, niku paham biayanya berapa? 70 juta. Bisa mengeluarkan ganjaran tabungan deposit 70 juta. Yo kelong dadi 30 juta lah ngoten ta? Atau hanya dua. Yang satunya tadi, yang satunya wis Bu, eman-eman tak golek tambahan. Nah, piye carane niku wau? Paham, Bu? Nggih. Kadang hajatan kita besar sudah membuat ubo rampe gitu tergantung kecerdasannya ulama. Bikin ubo rampe itu kok sawangane koyo gurung dikabulno Allah, padahal cuma dikabulno. Niku ubo rampe ini turine tiyang Jawa niku kirang. Gak nyucuk. Nah, ngono ya. Ibaratnya permohonan niku gawe nang SMP ku kena 10 juta ya kowe duwe 1 juta kan nak kurang kan urung iso diterima. Gak nyucuk. Jadi dipertaruhkan semuanya, makanya yuk jenengan baru semerep. Kenapa kok yo ono ubo rampe selamatan? Ah, niku sing dijukuk ganjarane asline niku. Nggih ta, ganjarane niku wau sing dipenting niku. Supados kabul ganjarane. Semono uga niku wau Mbak Siti niku. Nah, sing masalah anu toyo. Nah, itu kenapa kok gitu? Ganjarannya yo diambil dari lemen itu sana, ikhtiar untuk datang ke Perwali untuk mengambil wirawiri, dia berpikir untuk ibadah kontak. Nah, ini nanti yang dibutuhkan untuk mengisi nyerap air ini tadi ya, itu yang untuk dikerjakan untuk sesuatu yang kita punya hajat itu tadi. Nah, supaya gak nyamping-nyamping nang lian-lian lah ngoten nah. Oh, itu ngoten. Memang harus seperti itu. Sapa mangke ngapunten napa ajeng PPDB tah napa ngoten nggih niku. Nggih. Sawangane teng ngene Mbah Wali biasa kula kan ajeng karo guru-guru. Saderenge PPDB ngoten teng Mbah Wali yang jenenge ngoten. Nggih. Oh, kalih guru-guru kalih napa. Seringkali kan kita ini kalau nggak tahu ilmunya ya begitu. Kadang-kadang kita harus berpikir ilmiah dulu, jangan alamiah ya. Nah, wis ilmiahnya itu tahu ini kan ilmiah, kemudian alamiah. Memang begitu, ada tukar beli. Aku adakan jual beli di antara sekalian alam Allah ini. Jual beli, kalau kita mempunyai hajat sesuatu ya mesti harus ada energi yang menggantikan materi. Nah, gitu. Umpama ya kita mau senang aja ya, ben anakku seneng ngopo, anaknya dikawinno, bagaimana materi ya berganti jadi energi. Jadi dikawin ke anak di gedungno itu hanya ingin materi tersebut diganti menjadi kebahagiaan sang anak itu. Itu harus nutut, arah nutut yo koyoke kurang ganjil nggih. Pamane yo wis diniati ngono yo kurang panganane entek, tamune teko akeh, ha wirang karena kurang niku wau. Timbule wirang yo akhirnya arepe seneng wirang, nah, karena ubur ampene kurang niku. Jadi itu jual beli itu kadang. Demikian kita ingin mendapatkan kemuliaan, kadang diminta sama Allah itu apa yang kita cintai sebelumnya itu. Nah, di surat Al Imran ayat 92 itu. Nah, itu konteks sedekah kan kadang-kadang untuk memberikan dan menerima itu mau take of giving, memberi sama dengan menerima. Terus ini konteksnya berputar terus. Nggak ada. Makanya kalau ada sesuatu barang materi yang dulu pernah kita cintai sudah expired, sudah anu, sudah berganti keyakinan dan berganti kebahagiaan apapun itu dikaryakan. Kalau saya karyakan nanti akan berganti yang baru lagi. Sebab orang di dunia ini kalau sudah kejebak dengan Tuhannya materi sudah melekat ya, makanya mati ini kangelan dan itu melekat terus karena sudah bermateri. Yang dicari semuanya itu kebahagiaan loh. Karena kulinane bahagian iki kudu diiming-imingi, kudu ana sesuatu yang tampak niku lho. Ngene, duit-duit sak miliar seneng. Seneng toh, wah seneng, senengnya luar biasa itu duit-duit sak miliar umpama ya ora duit. Tapi kesenangan mungkin dibatasi Allah itu 1 bulan, 2 bulan. Habis itu sepo, duitnya masih ada Pak di bank. Nah, banjur dia mencari kesenangan lagi, kebahagiaan lagi apa? Oh, kepingin mobil, ah beli. Nah, ini kelong enggak Bu? Sak miliar, beli sudah 500 juta Pajero. Nah, beli ini. Dapat, oh seneng. Padahal ini kelong Bu satunya. Kebahagiaan yang lama akan kelong. Dengan ini kebahagiaan timbul lagi. Engko sepo meneh ngono, ganti mobil lah cukup tuku gini. Wah, seneng meneh. Manusia yang dicari itu hakikatnya kebahagiaan semua. Nah, kita ini diajari oleh Allah dan Rasulnya kebahagiaan mencintai Allah yang kekal abadi lu maksudnya. Sing tanpa alat tiba-tiba dikasih tasbih tok zikir. Nah, ini kebahagiaan sing gak beralih-alih majas. Sing engko jemu. Nah, maune duwe mobil kok dilapi terus toh. Nah, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, nah, setahun wis luntur lah. Hanya suatu kewajiban predikat bahwa mobil ini punya aku. Nah, nanti manusia akan mencari lagi kebahagiaan yang terindah lagi di atas ini. Wah, itu enak piye Bu? Iki tanahku timbangane nganggur ono sing nawar ya. Oh, tukoke nang omah Citraland iki. Wah, iki dapat rumah lagi kebahagiaan senang lagi, Bu. Pasti mesti sing kelong, mesti. Nggak mungkin. Udahlah, mesti harus gitu. Seneng. Wah, ini mobil ngono, Mbak, mobil aku wis rada bosen nih, Bu. Wah, ini duwe duit 300 juta, iku ono omah didol murah, ini apik banget, Bu. Mobilnya didol apa piye? Wah, mek kelong iki mobil. Didol entuk omah meneh anyar. Nah, ini. Makanya kalau orang yang cerdas dari sisi ilahiyah, spiritualitas, dia membagi ini kebahagiaan. Kebahagiaan yang dari sini, kebahagiaan yang diberikan. Sebab setiap kita mengeluarkan segala sesuatu mesti mendapatkan suatu kesenangan. Karena gak mungkin orang mengeluarkan sesuatu tidak sesuai dengan apa yang dia karepno, dia inginkan. Nah, begitu dia mengeluarkan sesuatu, dia mesti mendapatkan HP, pamannya dia ingin HP. Senang dia dengan HP. Uang sudah nggak tampak pada dirinya, tapi dia uang itu berubah menjadi tajaline HP ini. Uang mungkin sudah nggak tampak, tapi sudah beralih kepada tajaline HP. Ada HP yang terbaru lagi, dia cari uang lagi. Cari uang, mungkin yang HP lama dijual dia, diklopno untuk HP yang terbaru lagi, senang lagi dia. Jadi demikian kesenangan manusia itu beralih-alih itu karena suatu alat materi. Nah, kita dilatih oleh Allah kesenangan yang kekal abadi. Bagaimana? Bagaimana kita sedekah, saking istiqomahnya kita senang. Segala sesuatu yang dikeluarkan mesti mendapatkan. Nah, kalau ini diinfakkan, dikeluarkan ke Allah. Nah, wajah Allah hadir. Allah akan meniupkan pengetahuan-pengetahuan tentang ilmunya, Allah akan meniupkan pengetahuan-pengetahuan yang lainnya itu hadir. Makanya ada yang dibagi, ada untuk kepentingan dunia, ada untuk kepentingan akhirat. Kepentingan akhirat koyo-koyo itu ya apa ya, wong barang nak dikeluarkan mesti dapat. Berarti nak ini disedekahkan ya mesti dapat. Ah, iki dapatnya yang apa ya? Ah, dari Allah ini yang ngantarkan ini. Kalau kita keluarin duit kan dapat materi. Beli, keluarin duit 10 juta dapat materi sejumlah itu. Nah, nggak tambah karena memang unsur materi, Bu. Nggak tambah. Nah, itu HP sejumlah itu tadi. Coba kita keluarkan dengan sedekah. Itu apa? Rasakan. Ayo naik sedekah yuk. Itu apa? Nah, begitu sampai niku di sini tersiksa karena hutang, Allah sudah tahu. Kau akan terlunasi hutangnya. Tak sedekah kok. Karena kebutuhanmu di sini karena hutang, maka Allah akan menghantarkan sesuatu itu hingga hutang kita akan bisa lunas, kan gitu. Macam-macam. Kalau kita menginginkan sesuatu yang anu, sing ketangel lamun itu angel iki. Nak aku kepingin mobil iki ya Rubicon ya dulu Gus pernah punya Rubicon mek 3 wulan tok ngono. Rubicon ya. Waduh. 800 juta ya golek kon ya abot. Duwe-duwe ae nggur mung 150. Bisa tuku Innova ya mung bekas saiki. Bagi, Pak. Tuku Innova iku nek ra ditabungke nang ngene bank dulu ngono angel. Banke Allah ngono. Nah, maksudnya ngono. Anak nang bank ngono ngenteni sampai jambul wanen ngono banke. Bank tulo. 100 sudah akeh ya duet. Tiba motivator pakai, "Rok, mau apa mobilnya itu biasa dipakai Anda?" Ngono. Wah, kirim Fortuner. Ah, saking senengnya to. Wah, tiba-tiba dapat ini Fortuner karena nang bank tulo niku wow. Wah, seneng kan? Wah, ini. Tapi di dunia kita butuh, ah, terpaksa mung 3 wulan tuh ya didol. Nah, iki akhirnya wis tahun duwe. Nggak apa-apa, yang penting kan tahu kelakon. Nanti kalau memang luwih cepet aja, bunga yang paling hebat yo sedekah itu. Weke Gusti Allah, nah nang kene logikane duwe 150 juta mung 125 lebokke bank. Aben mana, engko nek arep ono usaha dikembangke biar terus, karena kita berusaha mengqodhoi sendiri, menakdiri diri kita sendiri kan, mengatur sendiri. Tapi kalau pengaturan itu diberikan Allah itu surat Talak ayat 2 dan ayat 3. Kalau kau bertakwa pasrah karo aku, maka kumudahkan segala urusan. Kubukakan segala macam pintu rezeki dari arah yang tiada disangka-sangka dan kucukupkan kehidupanmu atas diri. Itu nanti makanya harusnya kalau punya harta yang berlebih itu dua sisi. Boleh kita atur sendiri di kudrot irodati sendiri atau diberikan kepada sang pemberi rezeki. Biar Allah yang akan mencetak kudrot irodati kita sendiri. Nah, itu dibagi dua itu tadi. Sebagian ada yang ditabung, sama-sama ditabung, Pak. Nah, di bank-bank biasa, Mandiri atau mana, atau BCA atau sebagian ada yang ditabung di bank Allah itu mau dikembalikan kepada Allah. Caranya mengembalikan bukan diobong. Nah, itu nanti disedekahi. Balik, oh asal itu kobong ya itu jenenge bloon. Lah iku mau. Nah, sedekah gitu. Nah, sedekah mesti dapat kok. Ayo dites nah, sedekah dapat apa enggak? Lu dapat. Anak kecil aja kita sering kasih, dia mencintai kita. Nah, ojo koyo jalan, jalan duit 10 juta sing dikei mborondo terus ya entuk mesti ya gitu. Ngono 1 juta kei. Iki matur nuwun, Pak Jel, ngono. Menene kei meneh. Waduh, kok apik banget to, wingi wis dikei kok saiki wis dikei meneh, ngono ta. Wah, mari ngono kayak meneh jangkep ping 5 1 juta 1 juta ngono. Maksudmu piye sih karep aku? Ngono, mesti dapet. Lek gak duwe duwe ya kenal wong wedok ya. Sing tak jak metu lek narik arisan wong. Jadi begitu. Jadi ini menuju ke hati, Bu. Sang anak kecil karena sering saya kasih, waduh wah, dia hampir mencintai sampai diunen-unen ngene iki. Iku nak bapakmu ambek ibumu nak mati ku wani milih ndi? Ibu ae cerewet. Ini anak kecil, Bu. Terus anak, kenapa kok bapak kok pernah cerewet? Nah, begitu kena saya. Nah, jikalau bapakmu sama Om Gus itu nek mati ngono pilih ndi? Bapak ae Om Gus ngasih terus lho. Itu Pak. Dia mampu merekrut tadi karena sedekah itu. Iku nak kepengin buktekno nang wong iku ditarik niku, ayo kowe karo iki nek kon milih piye? Nah, kowe karo iki pentolan sing terakhir kowe karo iki lho sampai bapake dhewe dikalahke. Gus ae enak sing urip oh, kasih terus no, setiap ketemu lho, Pak. Itu pertanda kemenangan memberi. Ya iku mau kayak jalan duit 10 juta kowe nak kepengin melet iku rasa nganggo mantra ya. Apa? Sapa sing rondo mbok ya ya kuwi anake kei apa ibu-ibu. Wis gawe kowe mesake kowe iki ra ono bojone ngono to. 100. Nggih matur nuwun Pak Jel ngono kuwi. Nah 10 juta mesti entuk. Ah sesuk ketemu meneh iki oh, wingi wis dikei ora apa-apa aku mesake ngono. Beng telune aduh aku ora penak ya Pak. Terus sungkan maune cengengesan sungkan to. Apa telu papat iku kok ngene terus piye ora apa-apa aku ki jan piye ya ngono wae wis ngono ya. Peng 5-ne mesti kena. Habis nek kowe tak openi ya mesti kena. Ayo trike jel iku. Kalau ping 5 diusrek wong wedok. Engko nek wis entek iku pinter deh. Ah sesuk nek wis bar narek arisan ngono. Bar ngono padahal duite wis entek wis ora iso meneh. Ya itu contohnya ini ngoten lho. Jadi sedekah itu kalau ingin membuktikan laboratoriumnya itu begitu. Anak kecil aja. Nah, saya sering kali ya sih. Ini sama ini sama ini, ini sama ini. Begitu menginjak yang terakhir ini sama ini, di antara 10 orang sama Om Gus. Ya nak Om Gus. Jangan nanti aku HP-nya dibeliin sopo. Ngono, meskipun orang ini berbicara ala manusia, kan memang manusia. Mana yang dipihaki dia ya mana yang ada keuntungan pada. Nah itu kuncinya sedekah. Alam pun akan berpihak ke kita. Sedekah. Kalau ngomongnya orang sedekah tapi orangnya itu milih-milih gitu gimana, Gus? Istilahnya itu milih-milih. Semua sedekah. Menurut yang pemilih itu bagus, baik katanya. Kalau ini yang saya sedekahi, saya cari janda-janda yang tua-tua. Nah, terus yang muda-muda nggak dikasih gitu gimana? Loh, awalnya orang beramal sedekah itu ya begitu. Sama dengan sebelum tulus itu harus belajar ikhlas. Sering menjalankan semua keikhlasannya sampai istiqomah, sampai gak pernah gondeli, itu namanya tulus. Jenenge ikhlas iku ora tulus. Wong sik ikhlas. Ikhlas iku memaksakan dulu mengeluarkan sebagian ikhlas. Ikhlas iku siok temenan, itu batasannya tulus. Ikhlas iku siok temenan iku wis ora gondeli meneh. Nek kowe ngene iki lho, iki 1 juta iki enake piye ya? Iki tak kekno 500, 500 aku sing 500, saiki 500 iki nganu. Sik metung ngene iki urung ikhlas. Ning ora apa-apa. Ateke sik memenuhi 10% ikhlas. Ana wong sedekah apa wis ora metung meneh iki nggo budon. Ya, ngene iku wis memenuhi 90 ikhlas. Ning urung 100% ikhlas. Ikhlas sing tenanan iku wis istiqomah. Nek iku wis kebiasaan terus ora merasa, nah batasane tulus. Wong wis tak tulus wis sampai lali-lali. Aku kapan to ya ngeki lali, aku ikhlas wis nyentuh ikhlas. Masuke nang tulus. Nah, tulus iku istiqomah ikhlas. Saking seringe, saking apa istiqomah dek meneh kuwi sampai lali. Iku wis mlayune ora ikhlas meneh, tulus sak jerone ikhlas iku. Wis tulus iku diapa-apake wis meneng wis. Napa sih tulus iku? Wis ikhlas di atas ikhlas. Orang tulus itu. Oh, ikhlas gak iso diucapke. Ngene dielek-elek. Ngerti ngono kon biyen gak tak pikirno le. Nah, awakmu biyen nang Surabaya nek ora tak tulung piye? Ah, biyen nulung. Ah, iku ikhlas. Nah, tulus ora. Tulus iki mbok dikampleng, mbok diapake mbah dhek nulung ora ngreken. Sing ngeru wong liya. Lho, biyen iku lak tak tulung sih, awakmu kok saiki dibales koyo ngono. Ah, aku wis ora mikir karena lali sampean ikhlasin iku tulus. Sampai ikhlas lah. Makanya belajar dulu sih, jikalau kita ini memberikan kepada membiayai anak yatim atau membiayai orang sekolah atau bagaimana, jangan kita pernah mengharapkan balasan dari orang tersebut, nanti sakit hati, orang iso tulus. Nah, nanti Allah akan memberikan balasan dari yang lain. Tapi kalau kita menakdirkan diri kita supaya memaksakan supaya orang itu akan balas budi ke kita, kita sakit. Kita sakit. Nah, syukur-syukur, Bu, kita biayai anak si A, dia membalas budi dengan kita, itu yang kita harapkan. Syukur-syukur. Kalau enggak apa-apa, memang doktrinnya kita membiayai akan dibalas oleh Allah dari sisi yang lain. Nah, umpama anak iki wis sampai lali, ya ora masalah, memangnya kita begitu nggak pernah sakit hati kita, nggak masalah. Syukur-syukur dia ingat dengan kita, alhamdulillah. Jadi gitu, jangan pernah kita mengharapkan dari dia yang kita tolong. Karena sesungguhnya kadang-kadang Allah menolong dari yang lain, bukan dari itu konteks ikhlas. Tadi ikhlas dan tulus itu. Makanya pertama kali orang belajar sedekah mesti milih-milih. Ono sing milih-milih, mbah tak kekno kono, ah, adikku dhewe sing ngrekoso. Masih milih. Katanya gitu. Tapi beda kalau orang-orang yang sudah tulus. Orang tulus sak dalan-dalan. Laku, heeh, gak mesti goleki sedulure nang ngene nggon ndi. Oh, iki nyo. Nah, sudah terbiasa sak dalan-dalan, orang tulus itu sudah melampaui ikhlas, sudah melewati batasan ikhlas pilih-pilih. Nah, nek. Tapi belajar gak apa-apa. Pertama, siapa yang disedekahi, ya sedulur-sedulur sing cedhak. Lah, ngono iku milih dhisik mboten napa-napa. Memang konteksnya masih belajar, tapi kalau konteks kewalian sudah lewat. Di sing nang dalan, ya itulah Allah memberikan petunjuk kepadamu. Di saat kita jalan ada orang susah, ya itulah Allah memberi alat kepadamu untuk beramal. Jadi enggak golek sing adoh, iki gak diamali mek siki mlarine sing adoh, enggak. Tapi mamanya kalau amal doa gitu gimana, Gus? Loh, itu termasuk amal. Katakanlah kita nggak punya uang, tetangga ada yang sakit, kan nggak bisa dibicarakan ya, tapi kita kan mendoakan, Oh selalu iya, iku mendoakan. Ya. Gak usah ditakoni ya, jar kon. Pancene kon iki gak gablek apa-apa, doae adek taren. Nek gak ada duit ya doa iku mesti rasa taren iki mesti. Allah. Doa lek ngono, ora ono doa terus amal opo apa? Amal gambar ngono ah. Paling gak wonge muga-muga ndang waras iku, aku gak iso ngeki apa-apa, iku wis donga iku. Ngono, duit gak gablek kok gak nganu, donga elare taren. Ngono kebacut pelite Nah, umpama. kalau gitu termasuk ada pembukuannya apa enggak di Pengeran? Biasanya mati. Ah, iya. Ya pembukuan ono, wong mendoakan teman itu baik kok. Wah, itu ibadah yang tertinggi kok. Kadang kok ndongone elek kok ngono. Walat aku lak ya ngono kuwi. Ngono ya kadang. Engko ana wong apik lara meneh, wis anjene wayahe, anjene wong gething iku lak ngono ah. Tambah gethinge nemen nang ngono, kualat aku. Biyen kok ngene-ngene. Padahal gak ono apa-apa ambek awakmu. Padha ae karo kanca sing apik. Gak ono apa-apa ngono, wis anjene wis wayahe. Ngono wong gething iku wis masih ngomong apik iku nyelekitno. Dengan lak ngono ae. Nah, wong kene keadaan ngene, apa nek urip kan biyen maju. Sing kan ono gak sampai 100 tahun mati lah. Iya. Ya kata-kata ngono iku ya apik ya elek. Ben ono ae sabar. Masuk dia mati. Makanya kalau tapak tilas silaturahim begitu jalan ke sana kemari itu hanya untuk mencari karunia Allah nih, wah, cari. Nanti-nanti karunia tabungan kerja. Kerja karo Gusti Allah ya mengko kon apik mencari karunia Allah. Nah, untuk dipertaruhkan kepada kebahagiaan. Akidah iman nggih ngoten, Nabi Ibrahim wis bertauhid dipertaruhkan lagi kecintaannya, lah wujud kecintaan. Dengan cara waktu itu Nabi Ibrahim dilihat sama Allah cintanya nemen karo Nabi Ismail karena anak kesayangannya disuruh nyembelih itu, ah, itu dipertaruhkan terus, dipertaruhkan. Gak bisa orang hidup itu dimodali sama Allah. Nah, jadi cara wong tuwa ngono duwe anak 10 ngono wis dimodali kabeh, ucul nang donya dolin. Jret wis iso tak mulih nek kowe mati mulihe rene lho ya omahe. Mutun dol dolan. Makane nek nang donya iku dolan, nek mati iku mulih, sesuk iku nek bangkit iku balik. Ya ngono ta. Iki dikon dolan iki omahe Bapak Adam wis ya kabeh ngono wis dolan, dolan nek nang donya niki dolan. Sesuk kowe kudu mulih. Nah, mulih kan sing masih mulih dhisik, kadang anake nomor 4 mulih dhisik, ah jenenge mulih. Nah, mulih, ya sesuk mulih iku nang ngene negeri barzah. Kemudian balik nang negeri akhirat iku mau. Nah, enak. Wong Jawa kan enak, urip nang donya iki mampir ngombe, mendayoh. Ora suwi-suwi. Mendayoh iku macem-macem, ana sing entuk berkah, ana sing entuk laknat, ana sing entuk benci, ana sing entuk cinta, ya jenenge mendayoh. Lah nek iso urip nang alam donya iku mendayoh kaya apel iku lho. Ngapeli wong wedok iku ora iso. Indah, penuh keindahan. Lah nek iso dolan tel penuh keindahan, mulih digawa penuh keindahan. Wis mulih aku mau cerita guyonan karo pacarku rek ngono, mulih iku penuh keindahan. Sik mikir ngono, ah, sesuk masa depane waktu mbalike apik. Nek iso. Nah, gak beda dengan orang yang mulia iku penuh dengan laknat. Ibaratnya nang kono mendayo malah ora dikarepno, geger terus apa wis ora penak, mulia iku penuh dendam. Wis tersiksa lah kita. Nang alam barzah itu tersiksa. Karena penuh di dunia ini waktu dolen ini wis sing karo kanca kaya ngene, sing karo ngene kaya ngene. Dadi waktu mulih sesuk nang alam barzah iku kaya dene mulih nang omah bar dolan iku mangkel PR akeh. Kancaku jangkrik ana iki pisan garai. Wah, dulurku iki sing apa penuh. Terus piye nasibmu nek kudu dendam nang omah wae kowe sumpek. Artine apa? Ya ikulah siksa kubur. Tersiksa nang jero omah. Kudu piye? Ambekane wis tersiksa. Wah, dibangkitno meneh ngono ya penuh dengan sifat seperti itu. Sulit. Eman toh. Nah, makane contoh sing paling apik iku nek metu teko omah dolan iku apeli wong wedok. Penuh dengan keindahan. Omong-omong penuh, pulang sik ra iso turu penuh. Allah wae. Itu paling indah. Paling indah. Konsepnya itu mek ngono tadi. Keinginan itu yang tulus adalah memenuhi ruang keinginan ikhlas. Nah itu, ikhlas pun harus dilatih. Awalnya ya pilih-pilih ikhlas. Awalnya ya hitung-hitung. Awalnya pilih-pilih, awalnya itu sebetulnya kan ngitung 1.000, koyoke sik kurang ya. Berarti nglewati ikhlas iki. Kayak 200, 300, dirasakno iki. Begitu kena 500, arepe ndudut ngono kuwi rada abot iki ya. Ikhlasnya teko ndi iki? Enak dihitung-hitung duit lho ya, aku tak sedekah. Kowe ngek ibu ya ngono, iki ngek ponakan ya. Ngek ibu coba dihitung. Nah, ikhlasnya piye? Wah, ponakan tak kei 10.000. Ndudut meneh kakean iki. Ndudut meneh 10 meneh dadi 30 yo arep gopo. Lho, iki wis beda iki, sesuai makom iku nak dirasakan ilmu rasa iki. Nah, tapi nak ibu wong tuawan 10.000, 20, wah, ora pantes, ora aneh. Jebluke pantese 1 juta. Wah, ya sih wis cukup tak. Nggo jajan, nggo dolan, wong tuwa ben seneng. Nah, itu cukup. Kenapa kok kowe padha wonge ning begitu ponakanmu mung 10.000, mung 50.000, ibumu iso 1 juta, 1,5 juta lah. Karena itu tadi pantes gak sesuai makom niku. Secara nggak sadar atine ngomong. Nah, iki nak kakean yo nggo apa arek malah neko-neko dilongi. Nah, karena itu Allah mengatur secara fiil. Dari rasa kita ini iso dikasih tahu nek cilik ngono kayak kebutuhannya apa, nek akeh-akeh yo nggo. Nggo. Anak ibu yang ngono, mosok ibu wis tuwa tak kayak 5.000. Wah, hasil. Mesti ucul terus. Ora pantes. Ngene ora pantes. Lah nggih lah. Begitu 3 juta, ketokane cukup, iso mandek dhewe kowe. Wah, cukup kaya iki, seneng bisa iki ibu iki. Iku sapa sing nuntun? Kok iso siji-siji? Banjur go ponakan sing arek SD kok sakmene, ponakan sing SMP kok jenengan maringi 700. Banjur kok ibu kok bablas sampai 3 juta umpama. Siapa sing ngatur iku? Sebetulnya sangat jenengan. Rasane jenengan iku lho. Kok iso rasa iki nyentil anak kakean yo nggo apa, mung arek SD wae. Kowe angger sak cukupe wong saiki riyo. Basan ponakan sing SMP kile 100. Oh, makasih yo, Om, ngono. Wah, wis seneng wisan. Basan ibu koyoke kok tak dipadakno kok ya ora pantes. Oh, niku sapa niku sing ngatur? Dan iyo wong nak bakil kehidupane setan sing nang jero, Pak. Wah, ngono ya golek-golek dhewe. Padahal dhek iku ibumu ngerti yang menungso iku. Kok kowe ra ngeki? Aku mbiyen yo di ngono yo jarang-jarang dianu. Niku sapa sing ngono? Sanes ono. Kalau masalah itu anak itu kadang-kadang belum tentu. Oh iya. Seperti gitu. Makanya kan pengalaman hidup. Pengalaman hidup itu kan ngajine kudu tepo seliro, aja mulat sari, oh, aja nanding saliro karo ngukur saliro. Ha iku kan jenenge nanding saliro karo Kadang-kadang ngukur kan saliro. Anak itu kan mesti wah, ibu ya kok sing gak ditukoni. Wis cukup iki ae wis. Nah, kuwi campur. Nah, itu. Iku campur iblis sampe malaikat iku. Engko sapa pasar sing gak ditukui. Wis tambah gak molo wis nyai ae wis cukup mai. Kebanyakan itu kan gitu. Nah, kita cari yang baik enggak begitu.